Yo larang. Sampeyan tau tumon dalang nek menenge sapa sing ape nanggap? Ayo. Wis tau. Aku kok mau seneni tok to ket. Lha ki bener mboten? Wis, piye lho? Nggih mboten. Jalan ono mak aku gelas. Urung mesti lek wong kakek ngomong ki ra gunane. Musuh. Kula mindsetnya selalu maju. Mergo yen maju niku menang. Maju Menang. nggih. Yen mundur niku jelas kalah. Urung mesti. Kok durung mesti kok kalau orang beneran Lomba tarik tambang kae. Yo. pripun? Lek maju kalah to. Oh. Lek mundur. Menang ya. Lah yo, sapa lek omong sing maju menang, mundur kalah? Yen durung mesti ya. Ayo. Lomba tarik tambang lek maju malah kalah. Tukule malah rezeki. Matur suwun. Wah, jan. Kuwi sing dalu Mas jog klitik jog lutuk. Kerja dalu macange Yuli. Mas jan. Ikone lho ngono Mas. Bombong bunga marem mboten kados dinten menika nggih Mas Dik nggih. Leresipun kados ngaten macange Yuli Mbok. Nggih. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Salam hormat, salam taklim. Nggih. Salam rahayu, hum swastiastu. Salam budaya, salam kebajikan. Dalu menika kula saged sowan ngabiyantara dalem piyayi. Kang Lenggang wonten Ora-Raba. Ora Mas. Kota wisata Batu. Leresipun ngoten Pahjar. Pripun Jenengan Mas? Mas. Iki ekone lho ngono Mas. Oh. Kaya ning jero gedung iki kula. Saestu. Ngeten. Mula dalu niki Mas Gagas Bagas. Mas Bagas nggih. Mas. Sampai kali kula ya, Mas. Diwaca kae lho. Lah piye iki? Mas Lopawon. Kok Mas Lopawon gitu kowe. Kowe dusune Lopawon ngono. Iku alamat kula kok. Iki mboten ngira-ngira Subasita Sobansato Nadan Ketimuran Majange. Nggih, Mas Klinik. Yang jelas malam hari ini tasyakuran bersih desa. Bersih desa. Mudah-mudahan mendapat ridho dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insya Allah ginanjar kabagyan kamulyan saha katentreman Allahumma. Amin. Nggih. Mboten lupa Bapak Kepala Desa, Nggih. Mbah Lurah, Mbah Wiweko. Pak Wiweko. Alhamdulillah betul. sedaya para petinggi-petinggi ngriki. Nggih, Sedaya sami lenggah, Mas. Alhamdulillah. Mula berkait dalu niki kaya-kaya kesiram banyu adem, Mas. Pripun tegesipun? Masya Allah, genipun dandan penake kaya ngoten. Dina transit niku ya, Mas. Iki ngriko tanpa AC anyepe ora umum. Oh, mergo pancen hawane niku tok batuke asem kok, Mas. Jan dagelan teko sak omah jero omah niku kursi tok, Pak. Daleme Pak Wiweko wau to. Lah nggih kursi tok mboten enten napa-napa niku. Oh, jan. Kula nganti gumun, pancen mriki lak Kyai Blobo to, Mas. Blobo grapiak semanak. Saestu. Blater beliau nyami. Alhamdulillah. Nggih. Ini yang bisa dinamakan dalu niki ngetekke ragat, Ora. golek nikmat, Nggih. ben slamet donya akhirat. Insyaallah sedaya ingkang rawuh masyarakat pikantuk syafaatipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma Niki lho Mas. Jan, berkah. Kono omong Mas. Lah nggih tekan kok gur sampean mau sing matur mbok niku. Niki angel. Mas sampean niku kan mau kok. Jak omong angel niku. Tekan rawuhe nggih bareng kok ya. Angger Sing transit sareng. Angger ngerti nek sinden wis kluntang-klunting nyangga mangkok ki konsentrasine bledru. Lah iki mau ning kono nggone dhewe gedang ning kene bakso. Mas. Apa? Pancen teng mriku niku dereng dipun cawisi. Iya. Menika ingkang sampun kawugan nyawisi wonten Nggih. mriki. Jenenge derek dahar ki, Mas. Anu, sementara wau gedang godhog tok, Pak. Wah, kita yo mengke wis dicawisi karo para kadang panitia. Jangan melihat dari sisi penyajian. Batinku mlane gumun aku ki. Ora ngerti. Gedang Jane yo enek bakso. Mau tak Apa-apa wis cuma wis kok ya wau. bakso. Kaya ning kono kok yo mek gedang godhog tok aku ngono. Dereng kok ya. ora ngerti. Mengke pun dicawisi kagem panjenengan. Dispesialkan. Nggih. Khusus sampeyan ki disisihke kene mula ora didhari Bibu Waranggono. Niku kagem Mas Kluntuk niku. Niki Nggih. Nggih. Abang tok sak mangkok niki. Seneng lek aku ndledek. Mangsamu. Alhamdulillah, mugi-mugi rigitan ing dalu menika dalam rangka meresmikan rumah baru ini mudah-mudahan Kok rumah baru menika dalemipun Pak Wiweko Bapak Lurah, Mbak Lurah menika. Ini tasyakuran bersih desa. Wah, tenan kok. Ngriki niku ora kaya desa kula, Mas. Pripun Mas Duk? Anu, Mas Bagas. Nggih. Batu ini ternyata menjadi destinasi wisata
dan menjadi kota wisata. Betul, kota wisata sampun kondang kok. Sampun kota Batu kondang iki. dan ternyata lemah kene iki subur-subur. Kok saged, Mas? Tenan. Nggonku ki kadang-kadang tanduri apa ya ora tukul. Nek mriki, Mas. Kene iki saking subure lho. Weh, petani wae ulu pametune apik kok. Sapi ya susune ya apik, Nggih. lemah ya apik. Lemah. Kene iki sembarang subur. Kok saged buktine apa? Ngantek subure terop tukul kembang ini lah kene iki. Liyane mriki ora ono. Ora ono, Pak. Tenang. Niku properti ora kok nukul kembang sampean niku. Itu hiasan, Mas. Itu hiasan. Tenang, lagi niki wayangan begini iki lho seneramu. Pripun Mas Duk? Wayangan kayak bal-balan iki lagi iki. Wayangan. Enek sing delok ning tribun barang ngono kae apik. Ayo pancen papane menake kok ya. Bareng sing ning pager ki malah kaya ade menghibur warga sing ning penjara kan. Dadi ade Matane iso ndelok rono ki ya ngopo iso. Nggih, seneng. Pancen ini rumah tingkat nggih, iso. nggih, wis pokoke di sana iki. Iki ora rombong. Bersih desa muga-muga desa ora-ora amba menika dadios desa sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan ping papan. Amin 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 amin. Napa melih penyipun Mbah Lurah menika Mbah Lurah Eko Wiweko. Wiweko. nen Mbah Wiweko, Mbah Lurah Wiweko. Mbah Wiweko. Mbah Wiweko menika sampun 3 periode ngastok ning desa ora-ora amba. Betul nggih, Mas. Niki sing diarani Mbah Lurah sing berkuantitas dan berkualitas, sing diarani Mbah Lurah sing cedhek karo masyarakat. Amin amin amin. Ya ora? Luar biasa. Loh, saestu lho. Nggih. Lurah niki 3 periode ki angel lho. Nggonku ki nun sewu. Lurah lagi dadi saulat diduk ning karo masyarakate. Sebabe, Mas. Korupsi kok Korupsi apa? setempel. Lah ya beda-beda to kok Nah, iso. tapi ini bisa dinamakan Mbah Lurah ini yang bisa dinamakan pejabat yang dekat dengan masyarakat. Akhirnya masyarakat melekat jadi pejabat. Makanya sesuai dengan malam hari ini. Loh, iya. Yang memimpin desa Ororombo, Mbah Wiweko. Wiweko itu ada 3 suku kata. Wiweko itu artinya apa? Nama membawa makna. Asma ki karya Jopo, Jobi. Ya. Mbah Wiweko. Tuh beliaunya lenggah. Ya, tapi hati-hati. Apa? Mbah Lurah ya hati-hati. Sebabnya kok ngati-ngati. Sosok seseorang iki lek nggih kacamata itu biasanya kriteria itu kurang setia terhadap pasangannya. Sebabnya nopo? Kok iso jenengan Wong sak matur ngaten lanang, iki lho. wong lanang ki nek ngagem kaca tinggal atau kacamata. Iya. Enggak setia kepada Kurang setia terhadap pasangan. Sebabnya Mergo tangi turu sing digoleki dudu bojone ning kacamatane. lah sing penting ki kuwi kok rumangsamu. Tapi realita, Oh iya iya. Mbah Wiweko, beliaunya. Mbah Wiweko. Enggak. Bogi lho, lurah ki nek wis 3 periode berarti terpercaya. Tenanan lho. Aku dengenane apa Lurus dan terarah. Aku arep nyaloni lurah ya ora dadi, Pak. Sebabnya, Mas. Lah pripun, Mas? Akhirnya nyaloni juru kunci ya ora dadi, mayite demo. Dadi Sik to wong mayit to demo iki padane. dadi Lah kowe marahi anu kok lek nyalonke lurah ki ana tetembungan ketek menek pager kok. loh, tapi jelas salah loh. Napa? Walaupun saya itu sebagai komedian, tapi anakku neng polsek ini. Polsek di. Ya kene iki. Kota Batu mriki, Mas. Nggih. Putrane panjenengan niku Anakku. anak dagelan lho kamu. Nggih. Dadi orang tuh jangan melihat bapak ini delok anake. Anakmu ning Polsek Kota kene. Polsek kota. Dinas. Nyopet kecekel dek ini tadi. Tak kira lek jabatan nopo ngaten kok kecekel. Lah nyopet e mbok kandhake ki ya ngopo? Loh. Ya tapi lek ning kono. Ya ning paling ora ki jabatan ora. Anak apa. sing pertama. Nggih. Tapi alhamdulillah anak yang kedua ini sekarang menjadi non sewu. Nggih. AL, Angkatan Laut. anggota ludruk. Sik mus. Kowe tak tapuk lambemu lho kowe. Anggota ludruk. Kowe ki nek ngomong ki sing teteh ngono lho. Melu Budi Wijaya saikmu. Kowe ki sing teteh ning Jadi- bojone, Mas. Nah, Ya, nah bojo kula sak menika sampun Nek diangkat. Mbah Lurah dados garwanipun Bu Lurah. Nggih, nggih, Ibu nggih. kepala desa. Tindak saripun kali Pak Lurah kalian Bu Leres. Lurah. Mas Dan- Klitik Garwan Mas Kritik kalih kali Bu Klitik no. Nah. Ngono. kalih Pak Glunduk karo Karo bulu kutu. ora penak to Mas dirungokke to ya. Aku jenenge weni kowe kok iso. Lah, dados non sewu. nggih, nggih, Mas. Orang itu jangan melihat dari luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Oh, Tegese ngeten. pripun? Kula niku dadi dagelan, tapi bojo kula non sewu, Pak. Nggih. Kula niku kalih Bapak Wakil Wali Kota iki sedak. Iya iya iya. Dan alhamdulillah kedekatan saya ini bisa menjadi koneksi dalam kerja keluarga saya. Wali Kota Batu mriko. Nggih. Ngaten. Bojo kula saniki teng mriku diangkat dados Wakatibdah. Welok no kuwi. Wah, Wakatibda ki wakil kepala lho. Iya, ning gone kantor wali kota. Apa kuwi Wakatibda? Wakatibdah ki wakil kepala penitipan sepeda. Iki bojoku
Omong lek tukang parkir ngono ya Mas Tuk kok yo dadak. Pak Bagas, Pripun? bahasa itu harus kita bikin lebih elit. Seintelek Loh, mungkin. No jaman Lho kelakon. nggih no. Wah, Aja wah. ndelok tukang parkire lho. Tapi bojo kula walaupun parkir Hasilnya? hasilnya lho. Saulan iku lek kula lho. Nggih, nggih. Kula niku paling ndak saulan nggih. Kula niku pendapatan kula iki mek 7 juta. Saka ndagel iki. Saka ndagel. Panggung ke panggung. 7 juta. Ah, jane. Bojo kula niku nggih Nggih, saulan parkir Nggih. 20 juta. Masya Allah. Sik Kok kok luwe luwe akeh to, Mas. Loh. Luwe akeh bojone Awak sampeyan timbang paket sampeyan. iki distribusine wae mek 2000 lho. Lah. Karo nyolong helm kok. Dadi sedina iki leh 9. Weh sembrono. Iki ditimbali paling ora ki. Iya, iya, Ikut iya. berdoa lho. Lah ndongakne apa wong aku ndongakne keluargaku ora mandi yo ndongakne wong. Loh, Gendeng aja iki. maksudnya bukan ikut berdoa ndongake keluargamu mboten. Nah. Paling tidak itu punya bekal atau Oke. ngono. Siap. Duwe gawan. Duwe sangu kanggo warga masyarakat ing mriki. Rene iki golek sangu nyangoni iki Mas Bagas samane. Rene iki yo golek sangu. Saorarane ndongakne ngoten. Domongi ra mandi yo ngengkel samane. Ndongakne apa? Wong aku ndongakne bojoku kuru ya ora kuru-kuru. Maksudnya iki ngene lho. Masyarakat kumpul dalu niki kian ikut tirakat. Lah yo. Lah awakmu ki yo melu tirakat. Lah lho aku iki dadak tirakat wong sing tak pangane ra enek kok tirakat. Mikir sithik lho. Terus dipikir karo panitia. Tak aku melu mikir iki gendeng aja lho iki. Maksudnya karepe Mbah Lurah ki ngopo? Lho wayangan lho. Mosok ngene tahlilan. Cangkeme saka ndi to? Paling tidak ki Wong lek omong ngene iki nggawa jeneng. lah jeneng kecil ya digawani lho. Mbah Lurah itu paling tidak deloken. Lah kaya tak dolek ngene. Saorarane lenggahno beliau. Alah iso linggo dhewe. Apa balu lagi lara ya nak linggone iki? Wangelmu to Mas Dik dicoba omongan sak rembukan. Kene tak kandhani aja dadi wong bodho. Aku lek kakean mangan gedang godhog ngene iki. Akhire dadine Ngene iki. Ngene. Lek bakso kira-kira ra ngene iki aku. Tak kandhani. Karepe Mbah Lurah lenggah kuwi sampean mriki dirangkul. Oh, gendakane kuwi dirangkul iki. Maksudnya dipangku. Oh, purel aku purel. Cangkeme lho. saorarane rasakno ngono bionya Pak Wiweko niku. Bojoku lho nganggur kok ngrasani Mbah Lurah iki piye sampeyan iki? Bojoku iki nganggur malah iki enek itu dilukas. Wis ngene, paling tidak tahu di dalamnya Mbah Lurah itu apa? Usus. Asmo Kinara Jopo kuwi mau lho kaya Maksudnya usus. ki Ayo namanya ngerti itu lho. kok ya. Aku lagi Jadi nek Oro-Rombo Rambo. itu kan dilihat dari segi Nah. nama desa. Nggih, nggih. Ngene. Roro napa? Ombo. Oro ya. Oro-Rombo. Ombo nggih. Ah niku lak didelok saka jenenge to. Kan apik to kae. Mbah Wiweko. Nah, Wiki wilayah Oro-Orombo itu yang menjadi kepemimpinannya. Nah, Dan itu. insya Allah beliau memimpin warga masyarakat Oro-Orombo. Nah. Warga masyarakat Oro-Orombo bakal pinarkan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. alhamdulillah yo ngono lho. Amin. Ayo. Wong ki Loh, paling iya. tidak ki ora et labora bekerja sambil berdoa. Oke. Wiwo. Wiwe. Wiwe. We. Mas Dik yo ngono ya. Kita yang ganteng ya pekok we. Eleh ketularan gedang godhokmu sithik ngono. Ngono. We iki saka tembung we iki ngawe. Alhamdulillah. Beliaunya Mbah Lurah ora seneng dhewe ning seneng awe masyarakate. Oh, ngrangkul. Masyarakate ditimbali, diceluk apa yang menjadi kebutuhanmu, insyaallah Mbah Lurah bakal menjadi agenda, dilapori bakal menjadi terrealisasi apa yang menjadi kebutuhan masyarakatnya. Jadi mengajak duduk Iya, sama rendah. berdiri sama tinggi musyawarah untuk mencapai mufakat. Masya Allah, yo ngono Kowe lho, iki Mas. ngawe. Yang terakhir kok. Kok ki saka tembung kondisi dan situasi beliau bisa menempatkan. Alhamdulillah. Endi karo cah enom, endi karo sing sepuh, endi karo sing nakal, endi karo sing meneng, beliaunya bisa menempatkan mergo dadi lurah kudu ajar ajur ajar. Papan nggawa pan ngoten niku Mas nggih. Lah nggih lho Mas. Orang delok derajat lan pangkat Sing penting bermasyarakat. bermasyarakat. Ngono lho. Rungokno. Mbah Wiweko menika lenggah wonten ning Ora rombo. Rombo. Ora rombo. Jelasno coba Mas. Cetakno kaya Wiweko mau lho. Asma Kinara Sik to, Jopo. tak sawang-sawang dalange karo awakmu meh padha to iki. Lah sebabe ngopo Mas? Ayo pas pise iki meh padha. Lho lah kula niki kan sedulur to kali Mas Duduk iki. Aku ngetone dalang liyane orang gumun. Ngapa, Mas? Lagi Mas Bagas sing gumun. Ngopo Sebabe. sebabe? Dalang rangkep ya Mas Bagas iki. Krangkep apa? Bakal stop kontak iki lah Mas Bagas. Matane iki lampu kok ya stop kontak padane PLN kok. Iki iki dingge kene Nyawang koneksi. matane nyawang Layanan toko mburi nek toko elektronik. Kowe ngawur. Ora rombo niki. Nggih, nggih.
Ket mau ngomong ae. Lho pancen sing dibayar ki omong iki kok. Ket kok ndagel lucu ae sampean Lho niku. sing dibayar ki ya gurune iki. Ketoke kakek ndelok YouTube cah. Ekone lho. Iya iya. Ki saka tembung ora lali warga masyarakat kene saben taun ngenekke bersih desa ya kuwi gelar ringgit pacucal. Muga-muga iki yang menjadi tradisi dan budaya. Amin amin amin. Wah, Lanjutnya. Roki rono rene warga masyarakat ora nglintuh ning rono rene golek penggawean dienggo murakapi keluargane. Orang gegem tangan ning gegar tangan. Gegar tangan. Wong ki yen gegem tangan ora entuk kaya, yen bekar mesti entuk kaya. Urung mesti. Lho, kaya masyarakat Trorombong ki lho. Urung. Tidak gegem tangan, tegese tangane bekar ora nglintuh. Lek begar Bekar pasti mendapatkan hasil. Ora entuk urung hasil. mesti. Kowe roh Krisjon ora? Krisjon. Christian Ro, Dadi apa? petinju, Bayaran ora? bayaran. Lah iya, sapa sing ngomong lek gegem ra bayaran? Kowe tau tuman petinju begar lan nyulek matane musuhe. Bener Mas Dik. Lah, gini mboten? Gini mboten? Nggih, heeh, betul kok niku. Lho, Loh, ngekel. tapi lak ngadeg, Mas. Nyamuk. Karena berdiri. Lek ngadeg? Siapapun manusia kalau gelem gumregah, Nyambut gelem gawe. ngadeg, mesti entuk duit. Pripun Mas Agan? Betul niku apa-apa niku lek wis nyambut gawe gumregah kudu ngadeg tumandang mesti entuk pakaryan, entuk duit nggo nyambung keluarga. Lek ngadeg, Oleh duit, lek linggo, ora oleh duit. berarti sampean ki semaput sampean ki. Sik. Lah ngopo? Tenonge di rumahne omongnya digenane. Sampean lek ngadeg, Entuk duit. lek linggo, Ora entuk duit. sampean dadi napa? Dadi dalan Ngadeg apa linggo? lungguh Bayaran apa ora? bayaran. Lah iya. Sapa sing ngomong lek linggo ora bayaran? Syukur, Ayo. syukur. Yo yo. Ayo. Kok sik? Ngaden aku lungguh. Ning aku ora ngadeg kok ngadeg. Loh, mosok ngadeg? Ngadeg. Kan dulu lak selendike. Ojo. Matane ora ya-yaan. Kowe ra. Ya ora, kene mboten. Urung mesti lek ngadegi bayaran. Peribahasan iki yang durung karuan Mas yo. Dereng mesti no. Sopir kayak nyatane dan yo linggo. Sopir ngadeg ora nabrak wit kok ndi. Ayo, Ya bener, Mas. Bener. urung mesti Mas. Iya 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 bener. Ya ora? Tapi kan nggak banyak bicara. Nah, lek kakek ngomong niku jelas Gak enek gunane. ora ono gunane mergo wong ngomong niku mawon niku jelas ora ono gunane. Kaya Mbak Tok Luna. kosong nyari dunya ngoten Nah. niku. Oh kakek ngomong. Ora ono gunane. Ya. Padha karo ngapusi. Lek- Kok kakek ngomong ora ono buktine go janji tok ngoten niku. Iki sik urung sadar wong iki. Yo sadar wong aku mayang kok yo. Sampeyan asmane sinten? Bagas, Dadi napa? dalang, Sore ngantek engko isuk omong ora? yo omong, Nyatane yo nek gunane. Nyatane yo bayaran. yo larang. Sampeyan tau tumon dalang mek meneng e, sapa sing ape nanggap? Ayo. Wis tau. Aku kok mau seneni tok kok ket Lha ki bener mboten? Wis, kuwi lho. Nggih Dalang mboten. dalang ono mak aku belas. Urung mesti lek wong kakek ngomong ki ra gunane. Musun, iki golek pangan dhewe-dhewe iki. Yo aja no iki sak rombongan kok yo. Gak, iki urusane dhewe-dhewe iki. Ya ora? Iya. Urung mesti. Nyatane Pak Dalang ki yo ngomongane akeh, yo nyatane yo migunani. Iya, iya. Ya. Tapi Ayo. mindsetnya kan maju. Lah iya. Mindsetnya maju. Dalang ki pikirannya maju. Lah, Kaya Mbah Lurah, nek gak maju ora mungkin gawe gamelan, ora mungkin gawe campur sari. Gelar pahargyan Ora kaya mungkin dalu gawe iki. sinden. Lho. Terus Kula terus. mindsetnya selalu maju. Mergo yen maju niku menang. Lek maju. Menang. Nggih. Yen mundur niku jelas kalah. Urung mesti. Kok durung mesti kok kalau orang beneran Lomba tarik tambang e. Yo. pripun? Lek maju kalah to. Oh. Lek mundur. Menang ya. Lah yo, sapa lek omong sing maju menang, mundur kalah. Yen mau durung mesti ya. Ayo. Lomba tarik tambang lek maju malah kalah. Mas iki tulungan aku Mas. Ora iki golek urip dhewe-dhewe iki. Ayo. Cari-cari. Lek mundur malah menang. Kuwi salah satu bentuk filosofi kegagalan adalah kunci dari kesuksesan. Lho, rungokno, Bos. Rungokno. Aja kendel iki lho. Bar mangan. Kita godhog. Iya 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 apik kuwi. Lumang samu kowe. Meneng Mas, meneng. Iya weh, Meneng, Mas. Sik. Pengarep lho iki. Iya pengarep-pengarep. Ning paling tidak pangapunten lho. Aja pangapunten, kaya riyaya ya pangapunten kowe. Lho, Sing dingge andalan kuwi lak nggon pangucapke to, Mas. Nggih lho ya. Dalang kuwi ngudal piwulang, Roh. duwe pedoman. Ajening diri gumantung saka lati. Mula nggone nata lati lan ati nyawiji. Rek tak omong ngene. Ngono lho. Ajeng diri, Saka lati. dadi lek omongane apik, Ya jati dirinya pasti si baik. omong sapa? Urung mesti lek omongane apik iki jati dirine apik urung mesti. Lho,
Itu sudah kata-kata bijak kok. Aku temokno sing nggih kata-kata kuwi aku tak adu argumen karo kuwi. Lho, sebabnya Ajining diri ki urung mesti saka lati. Nyatane weruh jaman kampanye kae, pejabat-pejabat kae, Tulungagung ya enek, Ponorogo ya enek. Ya ora? Omongane apik-apik, nyatane ya korupsi mangan duit rakyat. Ayo. Ya ora? Kok tekan ndi? Ya ora? Malah kok ndi? ngerti yang ngono aku mau budal dhewe kan. Ayo. Tekan iki. Dan dia bro. Lah klambine Urung mesti lah omongane apik ki dadi Lah bintang. saorane mangkat bareng blangkon sandang nganggo yo. padha. Lah Padha. aku malah mbok Loh, pirang-pirangke. ora masalah perkara bareng, tapi nek kowe berbeda pendapat, aku adu argumen boleh, Bos. Tapi kan ini menjaga ukhuwah budaya. Ukuah budaya tapi lek kowe ora bener ya tak bener salah nih. Lah saiki ajining raga gumantung saka busana. Sing bener ki dudu ajining diri saka lati, Ning- ning ajining diri saka pakarti. Tumindak. Tumindak, lek tumindake apik bakal diajeni wong. Hmm. Ngono lho. Rungono. Wah, kok orang ini kok mau. Bocah ki golek jalaran luwe ketoke. Aku lek roh bakso anget ngene iki aku. Golek jalaran luwe ketoke Oh, bocah Mas ki. Dito ajane. Oh. Nek lak busanane ape to? Ajine diri saka lati, ajine saka raga saka busana. Nah kuwi. Piye? Ajine raga saka busana. Wong niku diajeni mergo saka sandangan utawa Berarti lek Busanane. klambi, berarti lek klambine apik, jelas diajeni, mergo ngajeni karo awake dhewe lan wong liya bakal ngajeni karo sampeyan. sama ro sing korupsi-korupsi gawe apa ning kantor? Berseragam, Jas apik. berdasing, Nyata. sepatuan. Nyatane tumindake ya kaya ngono. Oh iya Mas yo. Malah sing nggih klambi biasa-biasa ngene iki malah tumindake becik, hidup bermasyarakat ya habluminanas ya habluminallah. Abdulina sabuna Allah. Nggih mboten? Bener Mas. Ya ora? Yo. Dalang orang ajine belas. Aku wis ben ngene iki. Aku dadi sampean dalang direndahke mah. Loh, ora. Ngajekno. Aku wis ngadeket mau. Kuwi kok Ayo. gampang ngadekan to cah iki. Ngono lho, Bos. Dadi wong saiki nun sewu. Nggih. Contone kaya warga masyarakat ora-ora amba sing ora bakal ninggalke budaya lan tradisi. Amin, amin. Tinggalane nenek moyang biye bersih desa kaya ngapa, nyatane tetap diuri-uri dan tetap dilestarikan. Pendang tahun ngenengake ngadanin wujude bersih desa. Nggih, Gelar niku. wayang tayub siang ungkur dia ada. Nggih niku sing darane gelar wayang. Nyapa tok kok gelar wayang? Sebabe Wayang menika jarwa dosa waki wayah yang ki sembahyang. Dadi wayahe sembahyang warga masyarakat ngriki ora bakal lali manembah marang Gusti Kang Arya Dekat Gusti Allah Subhanahu wa taala nyuwun muga-muga desa ki dadi desa sing gemaripah loh jinawi. Amin. Bal dadi untuk ibadah warubun gofur. Nggih niku. Ora lali ngibadahe. Nggih niku. Anake wayang lak gumantung mesti gelar gamelan. Gamelan menika saka tembung gawe amaling liyan. Wong ki aja sok seneng nyenengne awake dhewe, sok kala seneng berbagi, tegese mementingkan kepentingan golongan daripada kepentingan pribadi. Menika sing saudarani awake dhewe urip bermasyarakat. Oh, ngerti Saling menguntungkan, saling melengkapi. Simbiosis mutualisme. Wah, jangkelo. Dayane gedang godhog iki cangkeme iso Gedang-gedang keten iki lek keterak bakso goblok lho Malyan. Ora kok yo. Nek ngono Gedang-gedang malah apik ter kula. gamelane wonten pelok slendro. Ah. Lah iki hubungane karo bersih desa Loh, kok. cepakno sembarang aku sing saeneke iku ya panganan. Gamelane ana iki jeneng ngarep ki gender. Gender. Gender iki saka tembung tegeno anggonmu sesender. Apapun keyakinanmu, yen kowe tegen manembah marang sesembahmu, insyaallah bakal dijabahi apa sing dadi panyunanmu. Mergo ceket-caket nyender karo sing gawe urip. Nggih niku. Sebelahe ana slentem. Wah, Slentem ki dadi manusa kang urip ning alam donya aja slenco ing tembung. Yen iya ngomong iya, yen ora ya ora. Tegese konsekuensi dan konsisten itu yang harus dijaga. Masya Allah, burine kendang. Kendang ki dadi manusa kang urip ning alam donya aja seneng tendang-tendangan. tegese napa kendang? Tegese Tendang-tendangan. selentak-selentaan, mementingkan Oh. kepentingan sendiri. Wong boleh berpolitik karena berpolitik itu tidak ada teman dan lawan yang abadi, yang ada adalah kepentingan yang abadi. Loh kuwi wonten wingkingipun wujudipun saron. Saron ki tegese saki saron. Saron. Ya aku lali aku saron ki apa iki? Ayo apa coba saron. Saron. Jaro ki- dosane napa? Mak? Saron ki Jelas, tegese manusa kang urip ning alam donya aja tumindak kesasar tinimbang kemeron. Loh, Nah, sebelahipun wonten peking. peking ki pikiran sumpek aja mikir sangu barange pikiran sumpek tinimbang koming. Tegese hidup bermasyarakat iki penting. Golek seneng. Golek seneng. Ngentremke ati, ngademke Pikir. pikir. Loh, Nah, wingkingipun demung. demung ki pikirane adem kabeh masalah bentang rampung. Loh, Demung. ingkang Demung. sebelah demung wujudipun kenong. Kenong wong urip ning alam donya kudu eling kenong donya. Ngono lho.
kenong donya. Sik to, ora penak kok dirungokke ya mau aku golekno sing penak kok ya. Ken eling nang dunya. ken eling nang donya ngono lho. Lah, Aku upange nang donya. Sebelah kena ngajeng wujudipun gong. Gong ki menungso kang urip ning alam donya aja duwe jiwa adikang, adigung lan adiguna. kudu disingkiri. Leres ngoten lho Padalang. Gongipun Lah. sebelahe wonten mriki sing kae ditatoke jenenge Bonang. Bonang ki dadi pejabat aja seneng klebon barang sing rawenang. Sing dudu darbeke. Yen dudu duweke aja dimaem. Wonten ngajengipun Bonang gambang. Dadi menungso aja gampangne wong liya. Wong lek gampangne wong liya uripe ade bakal digampangne. Sebelahe jedor. Jedor aja nyece timbang teledor. Loh, wonten siter. Siter. Ayo Siter. jelaske kok ya. Siter ki pikiran kudu siset, samu barang bentang muter. Loh, Lho, Pak. wontenipun siter lajeng wonten wujudipun rebab. Rebab nika sing diarep-arep abab. Tegese Komunikasi, Oh, pangandikan. pangandikan, gitu. tekane sanggit niku. Leres menika ngertos sanggit. Sakit. Wonten wujudipun setunggal dipun arani ketuk. Ketuk wong ki kudu kumuraket bendang petuk. Loh. Wah, nika alat musik. Musik kok iki ya ono kok Tembungipun ya. Ayo jajal jelasno. Tembungipun keyboard. Ayo. Keyboard. Keyboard. Ki menika kitab suci, Pak. Alah ya ampun. Kaya iso ya Allah. Kitab suci kudu sumanding. Yen pas Alhamdulillah. ade nganggur kudu maos kitab suci nggih menika Al-Qur'an. Bot. Bot ki aja sok seneng dadi manusa ngeboti wong liya. Tegese ya kudu bisa ngentengne. Iso ya ampun. Nah. Iki gitar. Gitar gi. Dadi manusa kudu giat nyambut gawe. Alhamdulillah. Tetep semangat. Tetep semangat. Tar ki tarik ulur. Loh, Tegese tarik ulur pengeluaran harus bisa disesuaikan dengan pemasukan. Aja boros kudu seneng nabung. loh. Nah, Wontenipun suling. suling menika sunah Rasul kudu dieling-eling. Mergo menika nggih ibadah. Wong lek tumindak malam Jumat kaping pisan karo bojone padha karo mateni setan 1000. Nek Ping setunggal Ping niku. setunggal menika padha karo mateni setan 1000. sewengi ping pindho. Padha karo mateni setan 2000. Nek sewengi ping Elok, 5. Ping 5 kuwi berarti kesetan. Oh setan. Nah, sewengi ping 5 nek Kakek ngombe obat. Biasane kakek ngombe. Wontenipun alat musik. Senekne. Lajeng wontenipun pasunggatan. Wujudipun bakso. Kilo. Enak to. Donga iki gawe panganan ya apik kok. Bakso menika satu wong bak menika bakti, Pak. Bakti. Anak kene, bocah generasi kene insya Allah berbakti terhadap orang tua, kedepannya akan berguna bagi nusa dan bangsa. Alhamdulillah. Wah, keren. Solat. Wah, iya tepu. Ora So bisa ditinggalake. ketemu solat ora bakal lali. Solat ki ya kudu ditindakne 5 waktu, aja lali. Iki kan Mas Diko napa ya? Baksonipun wonten lontong. Wonten isen-isenipun nggih menika lontong. Lontong. Lon menika saka tembung lon niku alon-alon, Pak. Alon-alon. Wong ki tumindak samu barang kudu alon-alon dimen klakon. Gremat-gremat Waton selamat, sare-sare. waton pikoleh. Ulat sumeh gawe maringi wong akeh. Nggih menika. Tong. Tong. Ayo Tong menika jelaske. saka tembung tongkat estafet itu yang selalu dilaksanakan. Masya Allah kaya Tegese tempu. kinerja antara carik kami tua Pak Bayan karo Mbak Lurah karo masyarakat itu yang selalu Apa iku? sinergi selalu bekerja sama. Benar Pak? Yo. Wontenipun lontong lajeng wontenipun Enak, enak, enak. tahu. Tahu menika tai takwa, hu ki hubungan. Loh, Wong lek takwa manembah karo Gusti Allah, hubungan karo masyarakat apik, insyaallah bakal lumintu rezekine. Barokah. Wontenipun tahu lontong lajeng dipun iseni kalian pentol. Pen menika penting, Pak. Bisa kok isine. Pen menika penting. Ah. Dadi kene iki ora enek apa-apa, yen enek apa-apa kudu musyawarah karena apa musyawarah itu sangat penting untuk mencapai mufakat untuk masyarakatnya. Betul. Tol. Tol menika toleransi beragama sini sangat kuat. Kene iki wong Islam ya menghormati wong Kristen ya menghormati wong Hindu ya menghormati wong Buddha. Kajen kinajen ora beda-beda. Toleransi beragama. Ambamamu sak baso dawa men. Wontenipun lontong pentol tahu lajeng dipun paringi mie kuning. Mie kuning. Mi iki mikir. Loh,
Ya temu to. Tangga teparo sing duwe mikir sing ora duwe, tangga teparo sing dhuwur pangkate mikir karo warga masyarakate. Peduli karo sapa bae. Menika leres. Mi kuning. Kuning ki kuncarane bakal dieling-eling. Lho, tegese warga masyarakat ora-ora ombo bakal dieling-eling karo warga masyarakat. Lagu-lagute Mbah Lurah dhateng warga masyarakat. Nggih niku. Wontenipun lontong tahu, pentol lan ugi mie, lajeng dipun piur-piuri wujudipun sledri. Sledri. Iya nek sledrine enek kok. Komplit kok ya sak Ora kampung. iki diwedarke minangka kanggo donga. Mbah-mbahmu sak daran iki Lagi. karepe lho niku Mas. Sledri. Sledri kesaka tembung slenco, Pak. Tegese Mbah Lurah dadi pejabat ora bakal nggoroi, ora bakal ngapusi warga masyarakate. Masyaallah ya. Driki driji, drijine dienggo manembah, insyaallah bil alamina innaka hamidum majid. Manembah marang Gusti kang arep zakat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah kok ya cerdas men to. Aku ki Wontenipun mie sledri, lontong pentol ugi tahu. Menika jangkepipun brambang. Brambang ngepiuri matamu ya. Lho, kok muring-muring jelas kok iki wedire brambang niku apa? Masa enek kok ya? brambang ya? Brambange ya enten Kok kok. tekok tok aku mikir. Brambang. Brambang menika satu bram niku berame-rame, Pak. Bang menika bang menika bang project. Bang BRI. Bang menika bangkit. Jadi berame-rame semuanya masyarakat bangkit untuk membangun ora-ora menjadi desa sing gemah ripah loh jinawi. Loh, lebih maju. Engkang pungkasan. Wah, lha iki napa, Mas? Jangkepipun duduk. Tutuh gerujuk ning ndasmu ya. Kowe mek tekok tok lho, Jo. Suwe kita omongi ben ketok penak. Penak kowe tekok sledri. Loh, nek sampean ra iso lagi aku ngono lho. Biyen dibangga aku kowe lho. Kok tak goleke sing kepenak kok. Wong kok. Kersanipun iki kanggo donga, Nggih, terus nggih, yo nggih. kangge bekal. Nggih, nggih, nggih. Ilmu sing manfaat Nggih. diagem ingkang boten bermanfaat disinaoni meneh. Ben iso piyambak iso Ah, ngoten lho, Mas Bagas. bermanfaat. Ya, Ngoten. Lagi niki kok wayange Jawa Timuran lho. Nggih, niku versi Malangan kados awak dhewe itu Gunung Kawi niku Mas Oh, Warjo. alah. Nah, salah. Lali apa piye to, Mas? Dereke Mas Bagas. Sing ndi to, Kak? Tak kira lek guyu kok ya kelingan Mas Bagas. Wong nalika 7 tahun kepungkur. Oh, alah, corona. Iya, betul. Nah, corona ya iki lho, dalang sing nggawa ingkung kae ya iki. Katane ingkung apa kok ya? Betul, ingkung. Sing Ora go ngerti kok. ingkung. Kene ngambil setunggal sik. Kene Iya, bisa. nembang. Saged nembang. Iya, betul. Nembang sik ndongake kok ya warga masyarakat yang ngoro-rombol. Donga liwat tembang. Nggih, nggih, nggih. Wis sewenang denger iki wis sawi ya. Saged. Iso. Religi lho. Anu, salam hormat Pak Linmas. Siap. Alin masih Siap selalu nggih. Aku ambak ngene, aku ya Linmas. pelindung masyarakat. Ya, biyen lingkunganku biyen maling tok. Begitu aku diangkat Linmas, saiki sepi gane maling. Sik Mas. Biyen sampean Limas. Biyen Terus sadurunge- diangkat Dadi- dadi Limas Heeh. kene maling. Ya, kene. Oh, desamu biyen maling tok Maling napa? tok. Terus akhirnya sampean Diangkat dadi Linmas. begitu dadi Limas Blas gane maling. berarti diwedeni sampean. Malingnya aku kok biyen. Oh, lah gojok ya. Tak kira melindungi masyarakat limah kok malah gol. Ning bapake niki mbiyen anggota Nggih. Polri, Mas. Nggih, Bapak kula letkol, Pak. Bapak panjenengan let-kol. Letkol. Letnan Kolonel. Kelet ning kol kernet, Pak, kernet. Tak kira ki letkol ki Letnan Kolonel. Tapi bojo kula sakniki dadi pegawai bank. Masyaallah. Syukur. Bank BRI, Pak. Duh, RI. bagian humas Bagian nasok benulan iki alhamdulillah. kowe engko nek tak Saya mau tapi sepindah ning Mekar. ulang sambel ambemu Sama aja. ning Bank Mekar barang. Bang Mekar piye? Anake teng Pemda Mas niki. Pemda nggih. Ngono. Pemerintah daerah. Pemendang dit. Weh, tak unggul-unggule bleset. Oh, tapi pemendang lu bojoku anakku jos wedok ya. Apa? Urung akeh munggah panggung penonton keplok-keplok. Karena terpukau ya. Nyapa? Karena terpesona. Boten. Tergosok apike. Mboten no. Wis sebabe. Kadang munggah dipoe lali ra katokan lho. Lah ra mbok foto. Ya, setuju. Ngono dipoto. Ya, legend Piye, tapi, Mbak? Lah ceritane jenengan badhe tindak dateng Jombang semrap garwane Mas Klidik niku pripun? Lah alah. Kritiki tanggapan rame to, Mas. Oh, bajutan to. Ngono iki bojone lek nun sewu. Lek Ah. nukone dastri ditukoni ndenge kok klewer. Solo mriko. Solo. Ah, ya. Regane 15.000. Nggih. Tak wipis ndak umum. Ah. Lah kula arepe tanggapan ning opo ndi? Wonogiri. Ah, teng Wonogiri kan ngliwati me Ponorogo. Betul nggih, heeh. Lah kok bojone niki nyekat bak letek. Etek. Bakal blonjo niku lho. Linjo paraiso niku to. Ah, nggih. Ah. Lah kok ndingkluk ngeten to? Nggih daster sing 15.000-an. Koipis niku. Srengenge ini koitan.
kula kok ngriki mlaku ngene. Loh, dalah. Tiga. Masa arep masak tewel lah yo ngono. Sih. Lho, diadik klambi to tewele. Jelasno Mas. Kena Jelasno Mas. sengingi koetan. Kowe ta to? Bojoku nggih daster. Daster lho kok. Wipis kae. Wipis kok ndingluk ngene to? Heeh. Aku kok kula ngene to. Lah, masak tewel iki aku yo ngono. Oh, sing salah penglihatan sampean. Apa? Wong kae nyepaki sampean dudu tewel kok. Apa kae? Kuwi semangka tanpa biji ya kuwi. Tak jotos sini bledok sih ora ngisin-ngisin. Yo, nembang. Adikmu so. Coba. Religi nggih, Mas. Siap nggih, Pak. Oh, iya. Iki niku religi, Pak. Kula niku Saged ra. nggih. Bismillah. Bapakku NU, ibu muslimat. Diomong Sora. bapakku dagelan kok ngengkel iki. Tembangi iki lho ben kepenak le goleki larase iki lho. Bapakku dagelan kok bapakku NU. Ya wis ganti alamate anak soleh. Alamate anak kowe tak golek ra petuk alamate soleh. Tembang yo Mas. Wah, kowe iki jan. Mangga Iki ngeyel. iki lagu ora mbok ki dolanan. Lah kowe mentel ngene koyo tekon ya alamate anak soleh. Ayo jajali. Aku lagi seneng begini. Layakno lampune iki ora mati-mati. Sebabe. Nek sajene yo. Endi? Telo godhog iki. Iku mau tunggale godhong kok Tekno. godhong gedang niku to Mas. Sora. Ngajeni lampu. Bismillahirrahmanirrahim. Etan kali lakulon kali tengah-tengah tanduran pari Nggih. Loh. Lah nek aku nyanyi kowe iki yo ndang ngobah ngono apa piye kok? Piye ta jane iki ya? Lah iki lho sing diarani ora sepaham ngene iki lho Mas Aku Bagas. Lah nggih kok yo. Aku ben-bengi pangambok kon mikir lho. Loh, nek wis enek tembang atau lagu seperti ini ki sampean yo ndang cuap-cuap. Ya, Lek wis Mas Klitik nembang sauten ngoten nggih, niku. nggih, nggih. Yo. Kula pripun? Lek Mas Klitik wis nembang, maringi cengkorong kudu sampean saut. Nggih. Sampean saut tembang. Ngoten. Siap. Saut. Dadi Nggih. bali-balan. Lah, Iso. menggung bali balan. So. Etan kali kulon ka. Jelas no, Gimana jelas, toh? jelas. Mas Tuk, tegese di saut niku Jare ora kok kula pun kula saut lho. ora nganggo tangan. Lah damel napa? Nganggo lambene sampean niku disaut. Ah, Tembange niki lho maksude kok yo. Damel napa? Lambeno kok yo. Sini. Adoh-adoh. Mumpung iki lek adem-adem iki Ngisin-ngisine sing nyanyi dibalik. lambe Dalange milenial. Ya, ini lah omong ket mau. Nyayo nggih lambe seneng adem-adem iki mesti penak. Etan kali lakulon kali tengah-tengah tak. Sik to iki malah ambung-ambungan iki. Aku nek mbok ambung seneng sing ra kuat siji. Napa Mas Dik? Abape kuwi lho. Jelo lak dawuh pripun? Kok Lek nyaut wis nggih Mas tangan Dik. salah. Jare kok nyaut nggih lambe. Niki pun kula saut nggih lambe. Kok yo sik kleru. Kula kedah pripun? Kang Kula Bang. pun matur jenengan lho. Kula ngetoni dawuh jenengan lho. Oh, Pun anu. ketute lho. Kok yo sik salah? Kurang pripun jenengan? Pripun? Nganggo tembang. Pripun? Tembang. Kowe iki bengok. Aku lak wis bengok to. Sing dimaksud Mas Dalang ki teriak bengok. Nggih. Suaramu ki tokno ngono. Nah. Kula pripun? Ya tokno suaramu padha karo Mas Klitik bengok sing banter. Nah ngono lho. Ah jelas. Kok nembang kok yo. Tak ya Mas, jajal Mas. Ngene Ini iki musisine iki musisi handal kabeh lho. Ro. Ngawur ae. Ra enek musisi sangu tahu petis dhewe ra enek. Aku kok kaya Pancen tanggapane iki yo boroman. layakno deloki. Layakno pikirane yo telat kabeh. Lah kene yo padha gedang godhog. Layakno do telat kabeh. Ayo. Jale. Kula pripun? Bengok. Lek Mas Klitik nembang sama yo mangsuli. Bengok. Tak jajali. Nah. Bil. Etan kali lakulon kali. Woi! Sik. Etan kali lakulon kali. Sik to, kok ora nganggo tatanan ngono. Sampeyan niku wong seni, pelaku seni ya nggunakake laras, Kula kok nada seirama. Kula kok gumen karo jenengan. Kula niku ngetutne dawuh jenengan. Iki Bare mbane kon bengok. Ya wis bengok ya sik salah. Ning nganggo laras, ora kok bengok-bengok sak karepe dhewe kok. aja nesu Mas. Bingung lho tak dalan. Sing kok panitia ra nek tambang elek-elekan to.
Napa to? Iki lho tak gantungin ning kene iki lho. Oh iya kok ya. Maksudnya bengok ki keluar napasmu lho. Napasmu keluar. Pripun? Ora kok bengok tok. Pripun kula? Ya ambekan kok ya. Nah, ngono. Napasnya keluar. Keluar. Oke. Ditoto suarane. Takut nih. Ambil napas kok jenis swara ya. Napasnya pripun? Keluar. Keluar napas. Oke. Ngono. Musik. Salah nih. Ini Barang takut ya. Etan kali lakulon kali tengah-tengah tanduran pari. Esok ngaji pengine ngaji insya Allah madane hati. Esok ngaji pengine ngaji insya Allah madane hati. Kok hakoh aku abang. Sewengi mek hak-hak tok iki. Jelasno Mas, jelasno Mas. Jare napasnya kan keluar. Napase keluar ki karo tembang ya, Mas. Aku nek wis muni etan kali lakulon kali sampeyan tengah-tengah tanduran pari Kula tuh. cakep engko sik entenono aku lho kok kesusu mes diomongi nek keminten lho kowe iki engko Ngenteni wayahe ngono jegusa-gerusu kabeh kono wancine. wayahe dadak nembang seni iki gunake aku sik rasa. terus sampeyan engko sik Jane padha. nek wis padha ngertine lak penak ya Mas. Etan kali lakulon kali tengah-tengah tanduran pari Sik. Kok malah gremo dhewe to Mas Dik? Ngisi-ngisi. Oh ya padha lho. Mas. Ayo. Jaring ko. Saiki kok ya. Mugi. Enteni musike iki lho kok Kowe ya. jalanmu kok. Dipaske kok ya. Kowe ngisi-ngisini kancamu kok kowe. Maksudnya ki yo imbal-imbalan aku njur sampean ngono lho. Tengen sik njur kiwa. Ayo rene. Bisa. Yo, Mas. Salah. Etan kali lakulon kali tengah-tengah tanduran pari. Kula dongakne sing tindak mriki mugi sedaya kathah rejeki. Kula dongake sing tindak mriki. Mugi sedaya kathah rejeki. Ya ngono lho pinter. Wis sedulur kok ya Mas ya. Sehidup Aku semati seneng kok. ngono kuwi seneng. Wirangku ya wirangku, muktiku ya muktiku. Kembang nongo kembang kamboja wadahi tampak Kula aja kutuk saged ndedonga mugi sedaya berkah barokah. mugi sedaya sareng ndedonga Mugi sedaya berkah barokah. ya ngono ngene iki apik Masa nggih ngene barang. aku melu seneng ngono lho Masa nggih cipokan. iya no kembang melati kembang Durung kok ya urung aku apa-apa tak kok wis. kembang sik Ku silah kalah dhisik karo kowe aku mbok. wong mek nyayang yo dadak dhisik-dhisik Aku ya pengen gentian. aku senjur sampean ngono Aku lho ya pengen nyayang barang. kembang melati kembang kecubung neng pinggir kali Kula dongakne warga masyarakat mriki mugi saged minggah kaji. Kula dongakne masyarakat mriki mugi saged munggah kaji. alon mboten cah ditapi ki Iso bodo aku lek ngene iso. Garingan to Mas? Nggih Mas garingan. Oh ya ben cetha. matur nuwun dateng Mbah Lurah Matur suwun Mbak Lurah. yo apa nggih tembang matur nuwun kagem Mbah Lurah
Mbah Lurah Eko pancen lurah sing genah. Dadi pemimpin pasti terarah. Insya Allah Mbah Lurah amanah. Dadi pemimpin pasti terarah. Insya Allah Mbah Lurah amanah. Matur nuwun sedaya undangan. Undangan. Ayo, tembang Undangan kita totalitas tanpa batas. Terlibat tok. Ingkang sampun mirsani pagelaran. Sami nyuwun dateng pangeran. Mugi rejekine sak paran-paran. Sami nyuwun dateng pangeran. Mugi rejekine sak paran-paran. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sing terlibat uga ana yoga. Tak dongakne panjang yuswa. Yen salat aja ditinggalno. Insya Allah ahli suwarga. Yen salat ayo ditindakno. Insya Allah ahli suwarga. Ana sing nabuh, ana sing nyuting. Nyuting, ya nyuting apa kuwi? Nah, nyuting melu. Tak dongakne dadi wong penting. Ngajimu kudu dieling-eling. Insya Allah. Oh, insya Allah uripe ora koming. Ngajimu dieling-eling. Insya Allah uripe ra koming. Ana dalang jenenge Mas Bagas. Mas Bagas. Insya Allah ya seger waras. Ngerti sapa atine welas. Insya Allah piyantune bergas. Ngerti sapa atine welas. Insya Allah atine bergas. Gawa sinden cacahe 6. Insya Allah uripe ayam. Sing nomor 3 ketok rada lemu. Kuwi ngono ya gendhaanku. Kok malah buka wadi. Nembang enak-enak Sing apik kok ya. Terus iki pacar iki partner acaran. Sing nomor 3 disawang rada lemu. Insya Allah bocahe mesem lan guyu. Salatullah salamullah ala gandenganku irunge mbangi pipine nyempluk yen disawang kok kepengin meluk wonge cantik pipine nyempluk yen gandengan mesti dipeluk ayo kowe Loh aku piye iki ayo golek dhewe-dhewe urip dhewe Ayo kok ya Mas aku. gandenganku yo pancen kuru tapi ini yo pilihanku oh gitu sih piye iki bosok kowe karepmu wis urusana dhewe nyapa senengane ya numpak moge pancen iki kaya MBG kowe iki telat sithik larasmu ya malih Lah iya to Man. anu bleset ijol ora wis kuwi wae bagianmu ijol ora wis dhewe-dhewe lah mosok aku mbok wae kok kena stunting lho Kok
Wis tanteng Iki iki. kok aja nyawang. Apik-apik kok yo. Ngambil dong. Sing gedhi lho, aku Wis to, wong kuwi cinatet ginaris dewi-dewi ora usah dadak gigi mongso ngopo to. Elek kula nggih. Dinikmati ngono. Mbak Yu nggih. Nggih. Anu yang idepe lho. Gini yo, Mas. Napa ah? Aku kelingan ndereke jenengan teng Gunung Kawi niku lho. Ya apa sih sampean idepe ya apa? Nggih, Napa iki idepe? api idepe ngene. Rada jengkeng. Dengenane pas ning Gunung Kawi nggih idep kwalik ngene lho. Lah kok munggah panggung biyak ngene ya. Pak, kon niku yo enak ae, Cung. Kok liya apa sih kon niku? Lah kon gak ngerti Kok sampe tak sapa. temen kon kula kakek. Sugeng dalu ning. Sugeng dalu Mas Kliti. Namine sinten ning? Nggih, nami kula Kiki, Mas. Alhamdulillah. Jenengan asmane sinten Mbak Yu? Bu Yati, Eh? Mbak Yati. Kowe iki lho enak. Iki cara montor nun pangapunten Gus. Nggih, pripun manut Iki Mas? cara kos samping ngoten Heeh. Pripun? Sobgun. Sogun. Semua orang melihat pasti tertegun. Iki Sogun. kalau dari depan. Kalau dari Oh, depan. beda toh, Mas? tampak depan ini Oh, Yamaha Yamaha. Yamaha. yang mau harap antri. Wah. Kalau dari sini Dari sebelah tampak kanan. kanan itu Iya. terlihat kayak apa itu jenenge Honda. Honda. Hobinya selalu dengan dagelan. Ya. Kalau tampak belakang beda Belakang? lagi Mas. Beda malih. Isuzu Panther. Napa niku tegese? Ini sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Kalau Mas Nuduk parah kok. Niki keseluruhan. GL Pro, Pak. Mbok yo sing apik sak ora-orane Apa GL Pro ki lho? GL Pro ki genjot pisan langsung protol cah iki. Aduh. Oh sia-sia yo. Kowe ki ora. Mereka kaya anu Yamaha NMAX. Tapi maaf Mas. Pripun, Mas? Penjenengan lak nate nitih pesawat toh? Oh. Kalau pesawat dari sisi kanan beda Mas. Nggih, heeh. Ini Merpati Air. Pesawat nih. Iya, Merpati itu ada artinya. Pripun merpati? Merayu pandai tiada henti. Merpati. Merayu pandai tiada henti. Kalau dari sisi kiri beda Sebelah lagi kiri? Mas. Itu Mandala. Mandala Air. Manis dalam lamunan. Lah. Lek bojo kula menika cara pesawat ngoten Garuda, Pak. Apa itu? Apa Kak? niku? Ini kacangku. Kacang sakmono itu contongnya sak piro. Garuda ini Lah kayak lagu iklan. Garudane ngeleki ndasmu kuwi. Wong kok ora. Enggak, Budi Yanti. Ya nggih. Bude. Bude. Ya apa sih kon niku kok? Kan Nyeluk lho. bude ya apa? Lumayan lumayan nek nggih pitek barang. Endi? Ya nggih no. Oh duduk kok. Apa? Cantengen nih, Pak. Ya ora koyo. Kon niku ngawur rek. Kalau ngawe ngene kok pas rek hari ini. Oh sing. Kok iso canteng ya. Oh sing kon niku. Ya Kalau apa? yo apa nek kok niku. Cobi Yo, Pak. apa? Yo larase Pak, larase Pak. Loh. Wah lagi. Pak gendere Pak. Selindro apa pelok, Mas? Pakai pelok mawon. Pelok oke. Oh, alah. Nah. Aku Ning seneng. ning kuning. Aku Pelok seneng. barang. Barang. Wayangane Mas Bagas ki apik nan kok. Ya apa Mas? Anu kendangnya gak AI padahal. IN. Ora koyo. Ora yo iku ana sing abo koyo Oh, IE kuwi padane dola apa koyo. Ya gini. Sak pinten Pak? Iya. Iso nggih. Pak Dik. Oh Pak Dik. Jan pengendere. Kekarane wong akrami. Meneng kok. Apa? Enek sinden sing arepe cukur. Lho, iya ta? Lah ngopo? Ndok endi? Lagi cepak-cepak ape cukur iki ya. Ora ya iki perbawane adem kok cukur padane ning barber apa-apa ya. Ape potong Sindeni kademen, siji kademen sing keloro arepe ngukur wedi nek ruwong. Lah marai ra lulus. Kula dikemuli ngene nek Marai ngukur. ra lulus ape. Piye? Lah kudune Sinden ki ben ra kademen. Ah, ah. Bojoku mbiyen sinden. Nggih. Di cuaca dingin, dia itu selalu mengantisipasi suasana. Pripun? Kira iki direm mason. Kira iki bluwok nyoy. Oh, iya, lah. Dadi begitu linggono wanget. Lah delalah kleru, gawene kakean. Akhire Mas. Lah kok panas to? Nek Langsung ngukuri dhek ngosek. Itu kayak kucing peper rumah saku. Lah iki lho masih kucing ngene iki. Oh, ora kok ya. Ya Mas. Tutu banda tutu rupa Cengkoke. Amu. Mbok sing apik ya Mas Duk kok ya. suaramu sing gagah.
Iki yen menawa saka Banyuwangi Nggih, nggih. ana Sida Paksa karo Sri Sri Tanjung. Tanjung. Yen jikuk saka Ponorogo ana Den Masih Brata karo Cempluk Warsian. Pantes kali wandane. Cara jikuk Majapahit Branglor, Nggih, nggih. Bojonegoro, Bojonegoro. Setyawati karo Prabu Angling Angling Darma. Darma. Wah, cocok. Ngono. Nek jikuk nggon pewayangan, Nggih. Rama karo Lho, Rama Sinta. Lah menika Kumajaya kalih Kuman Anduk menika Ya pas. menika cara kula kados apa? Panjasmara Bangun kalih Dewi Sekartaji. Apa artine? Panjasmara Bangun Panji. Dewi Sekartaji. Dewi iki wong wedok, Sekar iki kembang, Taji iki entup. Dadi wong wedok sing seneng dientup. Nek Panji Asmara Bangun. Panji iki wong lanang, Asmara ki seneng, Bangun ki tangi. Panji Panji ki ki pusaka, pusaka. pusaka. Panji ki pusaka, Bangun ki tangi, Asmara seneng. seneng. Dadi kula niku duwe pusaka sing seneng tangi. Terus nggih, Atimu to. ati kula. Iya, iya. Coba. Amun ati pawi tane Jengkokmu apik men to, Mas? Kok dangu Kang Mas? Kula mboten dijak mlampah-mlampah ten batu niki. Diajeng garwanipun Kakang diajeng. Nggih Kang Mas. Sawetara iki pun Kakang ora bisa ngajak anggonmu seseneng nanging ing liya wektu pun Kakang bakal mulyake sliramu ya diajeng. Aja ngapusi ya Kang Mas. Ya tetep ndak udane. sampean ya aja samar. Yen kae bakal mulyakne, sampean tak jamin sok ben rabi karo aku genep setahun melarat awakmu. Gol kabeh harus. Ora bakal kepengin ndak pundhutne anggon-anggon po. Waduh, lah kok bojone dagan ora ngagem mas-masan. Besok tak pundhutne kalung Nggih Kang sing Mas. bobote 550 gram ya. Nggih. Wah, rong wulan bukuk bojomu. Ayo sembodo no. Nun sewu sayang. Iya. Kalungmu iki pirang gram iki? Aduh berapa ya? 10. Didol. Tembasne napa? Sesuk tak kalung nyarit gulumu. Dadi kok kabeh ora apa-apa. Ora setia. Kanggo apa-apa ya apa lho. Alah. Ngene iki tak nggo paitan remi bro jos ya. Luput pisan. Sabar ya sayang ya. Wis tak. Ya. Kena pisan yen gampang luwe gampang Jajeng Iya Kang Mas. besok gigimu tak belikan behel ya. Biar kelihatan cantik, nggak Biar terlalu rapi maju. gitu ya. Rapi. Penataan gigi itu tertata. Iya, biar makin Supaya cantik ketok ya Mas. cantik kok ya. Iya, Jangan lupa itu ya sama skincare juga. iya tak belikan kawat gigi nanti. Iya. Sama itu tak tukane kawat 16-an. Ya. Kok 16-an iki. Ini Itu terus. apa? Ya kayak neng untu terus dicor nanti. Nggih. Aja ngi kawat gigi. Ndengi tahu tanggoku tak tukane bagel kawat gigi lah kok neng kono iki mangan cak kangkung. Lah kok begitu metu lah kok kangkung nyantol neng kawate kewer-kewer ini. Lihat coba. Waduh, kurang pas ini. Nanti kalau sudah pakai kawat gigi, Iya. pakai lensa biar matching. Oh gitu Ya, ya. lensanya yang nyala. Warnanya blue, Warna biru. black blue. Black blue, oke. Sama sesuk tak tumbasne soft lens lensa sing rupane putih nggih. Dadi ben ketok putih polos kok kuntilanak. Ya ora tresno kuwi jenenge kok ya. Oh, ya tresno ben dideni wong terus tak tresnani dhewe kok nyapa sampean. Cepi terus nggih diajeng. Sasa melu-melu kuwi kok skincare barang. Skincare ki enek kejadian nggonku ya enek kok. Apa? Lho bojoku sing ning omah tak tukon skincare to. Piye? Karepe ki njaluke cepet instan. Oh. Siang dhewe malam dhewe lah kudu lah ngono. Oke. Bojoku karepe cepet siang malam dige bareng. Akhirnya, Akhire sing kulite belang kayak tekek. lah ora telaten kok iso. Terus Aja iki ya? diajeng terus iki. Aja ya? Oke iki. Coba bisa pinten Mbah Mbah. Aduh. Dan aku lagi temen. Yen angel
Jano sangat. Angel yen angel ke tebak Gendere iso ki, Pak. lah nggih sendiri aku iso budek niku Pancen larase sak kala coretan niku beda kali kula to, Mas. Nggih, Lawat nggih. di gagaran kulonan ngoten niku kok larase sama nus kulino. Bisa ora? Bisa ora kowe? Ora iso mundur. Ya kuwi asine. Oh iya. Yen angel ke Adik. Lu malah kayak Sunda. Malah ngedeni kancane lho ya. ya Ya tan kena Dinumbas bakso. Orang ngono tembange arto kaya bakso. Lah ya dhuwit nggo tuku bakso. Arto. niki dijumbuhke nggih Mas Lho nggih no, heeh ya. krana dalu niki pikantuk pepadang Nggih. muga pepadang niki iso ndadekke asmara asmarane Pyayi Raramba insyaallah tetep ngrembaka Amin. Amin. Ya. Tembake nggih menika monggo. Magadir. Yen wis tresno ya ora bisa dipisahno Jangan ketok demes ngoten Mas jenengan. yo kluthuk Yen wis tresno. Sik. Bojoku malah kaya arep ngejak pencak dor. Ya jajak. Cak dor iki. Iringane Mas, iringane kompak. Yen wis tresno. Ora bisa dipisah Endeng tangane plek, gendong diterke. Hei, bablasan ya lho. Dikanthi kaya wong jenenge wong sing tresnani kok malah ditinggal. lalu kok dhewe. Wah, ora romantis kok Mas iso. Ah iya kok nggih. Yo kene sik tak ratani neh. Nggih, monggo Bos, monggo. Ah, Nggih. Mas iso. Kene lho. Izin nggih Mas Bagas nggih. Pelak Nggih. bos. Ah, Bos, pelak bos. Ayo Mas. Kene, yo tak sepoti sih lho, pelak bos. Pelak bos, Bro. Aduh, Dek. Pelak. Ora. Ya sini tak. Oh iya. Ya wis tak. Ini malah kaya golek yen wong Kene. guru-guru. Enggak sih dah disepati. Sitok, sik. Tonton. Yo. Mentok tak kandhani mlakumu. Angge sing yo aja ketok ana kandhang wae enak tolong ora nyambut gawe mentok wong lakumu pegang mekol gawe Aku dikon kaya mentok. Izin. Nek sing cilik iki mentok pantes. Nek sing gedhe iki sak ndure mentok. Apa Mas? Apa, Mas? Bangsong. Awakmu sing kurang sigapi awakmu. Karepku ki memberi peluang kamu ben iso untuk kesempatan. Wis tak wae sepot mentok ki nek wis iki ngene-ngene iki kowe ndang wek. Mentok ki nek wis wek. Sing Wek. lanang langsung Wek. wek ngono. Wek terus mudhun terus kewer. Anceni lelaki berdua iki kurang tanggap lho Mbak Iva. Iya ya. Awak dhewe wis antusias, wong loro iki kurang antusias. Effortnya wis luar biasa lho. Heeh, effortku wis luar biasa lho, Mas. Kono. Sing cilik karo kono. Sing gedhe tetep Aku lagi Mas. Wah, ayo guwalak lho cah iki. Rumah sakit nang ndi kok ono Mas Duk ya? Nggih. Oh, rumah sakit nang ndi kok ono. Ah, ijo lho, ijo.
Lah ngopo ya padha wae. Lah iya. Kita koreng ta. Kita nanti jalan-jalan ke Singapura ya, Dik. Aduh. Iya, kamu Mas. ajakin aku ke sana ya. Ya, Aku mau jalan-jalan juga. Singapura, 3 negara ya. Singapura, Hong Kong, langsung ke Taiwan ya. Aduh, kamu baik banget sih sama aku. Aku suka sekali. Aku juga mau ke Europe, Mas. Mau ke Amerika. Mau ke Belanda. Rasane ning Amerika awake dhewe sok ben langsung ning jalur Gaza. Dadi ben kok bongkon. Terus sampean tak uncalno nang bom-boman ngono, Mas. Udah bongkon nih ora ada apa-apa ya. Lah bojomu iku ora perhatian iki lho, Dik. Udah ada. Piye sayangku? Besok kalau jadi presiden atau waranggono, Iya. aku kurang setuju deh. Kenapa? Soalnya biar kelihatan anggun, Iya. itu di konde sini tuh harus ada bunga paling enggak melati. Yang sebelah mana? Yang sebelah Sini mana? melati. Oh iya. Sini bunga kamboja juga bagus. Yang kayak Bali itu. Oh gitu ya. Mas, Oke aku deh. juga mau dibelikan hiasan-hiasan di sanggulku ini, Mas. Kok malah wedi to janji ya. Aku urung apa-apa wis. Mas. Itu nikmatono. Ini loh. Sama rasa duwe kembang apa-apa, kembang kene wis duwe kembang melati, kembang mawar wis. Sok ben sampe nek karo aku kene tak wehi kembang api. Dadi kene ben ada murup nanti dor nanti ben bledes kabeh. Nah ya. Itu enggak Lambemu romantis. ya. Wis to. Kok jare sampean ora sayang karo aku ngono sih, Mas? Aku ki sayang. Tidak. Irung malah gudi irung mulai lesu. Nah aku kan seneng pamane karo iki. Kowe pancen ayu. Masuk, Mas. Kaya ratu kencana wungu. Eman tenan. Yen lho kok wis ngosek lho ya. Ya karena ki ya bahagia loh, Mas. Ya bahagia tapi ora susah ngono kuwi polahmu kok kene lagi nyanyi lho kok wis ngene. Aku kan ya malah keri. Terus aku kudu ya apa, Mas? Ya diam dong. Eman. Malah kayak celengan sih ya. Ya sing tidak ora begitu agresif menurut tapi mengimbangi menurut Aku saya. sudah diam tapi, Mas. Iya tapi jangan banyak gerak. Ini loh, sampean ki karaktermu ki jinak-jinak merpati. Jinak-jinak merpati. Dicedeki ngadoh, cedeki ngadoh. Oke nek nggon peteng dekem. Dadi ngono lho. Ngono. Oke, Terus Mas. ujung ngendok nanti ngono. Sapa ora tembange iki lho. Iso. Kowe pancen ayu. Kaya ratu kencana wungu. Eman tenan yen ayumu kanggo obralan. Obral katok. Janji. Obral janji. Jarimu kepengen bukti. Masa toh, Mas? Malah kayak ketek ubur-uburan. Aku ki mau ya kayak jinak-jinak merpati lho. Suke bondo. Banjur lali apa-apa. Nggotmu tes, janggutmu sing nyatis. Pimu pluk, pipimu sing nyempluk. Rungmu ngir, irungmu sing bangir. Let mureng. Jelaske no. Jelasnya apa, Mas? Enak sing Lagune apik. penak lho iki. Lagune penak lho. Iya. Ayo musik. Kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu. Iman tenan yen ayu mbok keobralan. Obral janji. Jaremu kepengen bukti. Barang suke bondo. Banjur lali apa-apa. Rungmu ngir, irungmu sing bangir. Gotmu tis, janggutmu sing nyatis. Bemu pis, lambemu sing tipis. Let mureng. Jane tegese letmu reng iku apa sih? Aku wis sampe lho. Let Paling daki pimu pluk, pipimu sing nyemplung. Jelas kok cetok. tukmu nom, Bathukmu sing nono. patmu lang. Mripatmu sing blalak. Let mureng.
Lit murenge apa? Kulitmu sing ireng. Kulit. Apa ya? Lit. Jane irengan sampean lho Mas timbang Lah aku. ya, tapi kulit tak mon mau. Lit mureng. Kulit. Oh ya. Kamu takut toh? Mbok kira silit toh? Lho. Kok malah dicetake. Rumah saku Wis saru sampe barang. kulit kok iso Nah, dadak. iya kulit. Kan kamu dalam pikiranmu kan silit. Lah iya silit ireng. Kowe mesti ngejak jlomoh kowe. Ijal aku. Ya wis arek kono. Aku kelihatannya ndak chemistry sama ini aku. Dik, Begitu tak gandeng sakit, Dik. begitu tak gandeng ini, nggih. aku tahu bahwa ini bukan jodohku. Sebabnya Mas. Dia kulitnya putih, aku hitam. Lah ngopo? Nanti kalau duwe keturunan kayak ulah-uling. Ireng-ireng. Wis sing nomor 1, nomor 2. Kayak zebra. Sekat, Dik. Tak karo iki ya. Palusno lho semua iki jan. Wah, Dalem Mas. No, iso halus no rayak-yakan ngono kok. kita iki Apa, Mas? tangane gampang keringetan ngene iki. Sebabe Gampang manak ta iki. kok gampang mana jamu. Lancang penghinaan sing koyo ngono ki. Sapa sing ngarani gampang manake? Ya Jali. Iya, tapi padha kerenge dhewe iki ya. Heh? Anu iki. Ora kowe iki mau kadung kuwi. Ah, Rene. Anu iki diroy wong loro ae. Ora. Ayo, wis mele aku Rene. Rene, Sira iso Rene. Anu yo dik, anu kowe. Ora, iki lho halus ya, Dik ya. Ayo ngosne aku. Ya Jali, bojone sapa kang wis kono-kono? Iya, Pak Budi. Budi gede-gede. Apane sing gedhe? Awakmu lho gede, lenganmu gede. Wis seneni tukang dukar alun-alun batu to kowe. Piye ya Jali ayo. Iya, Aku iya. cantik apa ora? Ayo. Sing tenan jawabe, sing semangat. Iya, ayo. Anu. Enggak mau, aku cantik apa ora? Ayo. Kita ya. Wani nyantai-nyantai ning aku. Kita Ya Jali. ayo kopokan dah iki. Ah. Wis ngomong ayo. Ya Jali. Gak suka Iya. aku sing koyo ngono ki. Aku suka sama kamu. Tenane. Nyapa teh guyu ngomong ngono ki? Loh, lapo sih guyu? Tanganmu pancen Gak rong. serius berarti ayo. Loh, aku serius gak seneng, aku senengku anu ada band, aku ada band. serius. Kotmu sak pira Mas Jajali? Kowe kira. Wah, Yo. go, dah, anu aja. Go ada HP bro sih mau. Kok ada HP? Napa? Ngawur iki dudu ada. Ngawur ae. Iki ngono tahu bulat. Ada Ada HP mbahmu kiper kuwi kok iso. Mbahku Kotmu sak gelandang. pira Mas? Duit jeneng ya. Nggih Mas. Anu ki lho, apa dikeroyok Pak Limas. Karo aku ya sayang ya. Wah. Karo aku. Karo aku tuh. Kayak kucing anggura. Ngono kuwi diladeni sing apik. Wong wedok ki ora perlu dikasar, Iya, aku. dikasih sikap yang baik. Iya, iya, Sing halus. Dikasih Iya, dikasih rasa yang lembut. Iya, Oh iki karo aku wae iso lembut, iki iso lembut. Karo sampean ra iso lembut kok. Anu wis pekne kabeh. Lho. Aku tak karo sing ibut iki aku wis. Kok iya. Wah, kowe iki ya kelainan kok iso. Cobi Mas, sak pinten cobi nadane jenengan? Anu. Ayo. Apa Jam nek? Jam piro sik? Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Apa Mas? Ya toh, Bu kira. Napa? Angger dirayu mesti ngene. Gampang nelek ta kira. Lho, wong wedok ini agresif menyenengke ngono. Jambu alas kulite abang sing digagas ya kowe sing tak sayang. Iso lagu iki ta? Iso. Jajal wong loro. Oke. Oke. Ngomong ngece karo aku lho ya. Boten kalau ki lampu padang. Sing ngece malah kono iso. Tapi alhamdulillah. Marem ora sih sampean mestine masuk. Nggih, Mas. Oh, anu kok ya jelas. Ngeten lho, Mas. Kan ha. Piyayi niku nek budaya Pripun Mas Dik? antarane 3L niku harus kita pegang dalam berbudaya. L pertama, Lakon, L kedua, lagon, L yang kampungkasan. lucon. Oh, Jadi 3L yang harus diterapkan dalam berbudaya ini. Nggih, nggih. Lakon ojo nganti dilirwake. Lucon. Lucon namung genepe. Lagon kudu dicake. Mergo nggih pelengkap. Nggih, wah jan ya. Iki mulai pelengkap dikembalikan kepada tradisi. Betul, nggih. Napa-napa nek kok kan ya ora prayu Wah, kok Mas. iki, Sak iki, sing Mas. kowe. Nah, ini pantes tunggal iki. Siap, Nah, siap. nah, iki coba. Oh kali. Nggih. Oh, ono Iya, iki. monggo. Wah, jan
Anu nyun sewu nggih, Mbak Yu. Napa? Mengke jenengan kira-kira jam 1 pas. Ngopo Mas Duk? Jangan rada pindah rika nggih. Lho, lah ngopo papane wiyar jembar sekeco kok ya. Jam 1 menika nun sewu butone wayah nguyuh. Dadi rada jenengan. Iki nyapa ngurusi buta. Geser. Ambek kowe ning ngesore nggih jamu. Ora. Iya kok ya. Ngeten Mas Bagas. Pripun Mas Dik? Menika kagem pungkasan Mbak Yu kula muga-muga Mbak Yu, ingkang dipun gelar dalu niki nggih nggih. ing pangajap angen-angene mung siji. Pripun Mas Dik? Selamat. Selamat. Insyaallah menika ingkang dipun gayuh masyarakat Rorobo nggih. tetep cinatet ngamal jariyahipun. Amin. Wiwit saking petingginipun Mbah Lurah perangkat sedaya elemen Nggih. yang kajibahing wajib dalu menika insyaallah renan ing penggalipun Nggih. sageta ndadosaken ilmu sing bermanfaat. Amin. Nggih. Istiqomah, tawaduk, tawakal, tetep ngugemi budaya lan agama. Gondeli. Budaya tanpa agama ya ora mlaku, agama sing ora berbudaya ya kurang selaras. Prayogi, nggih. Mula endahing dalu niki dipun ambil kesimpulannya yang baik kita pakai, yang jelek harus kita hilangkan. Nggih, amin. Wah, jan. Ngoten nggih Mas. Nggih, monggo wonten. Ah, coba. Monggo panjenengan lajeng. Anu paling asma sinten Mbak Yu? Bu Titi. Sinten? Bu Titi. Bu Titi. Nggih. Mbak Yu? Pripun iki Mas Duk iki? Asmane? Ayo, pendida. Wis ladenono jajal. Ah. Awakmu seleramu Wis, lah wis, sing ya. selerane iki Kok malah pas karo iki to Mas Dik? nggih. Kersane Kersane Pertama. Wah. Oh, aku teko. Tegese napa Mas Dik? Omahmu ndi? Lah kok dek nyari. Apa? Omahe cocok servis AC. Oh, Iya. Omahe. Sawono omahmu ndi? Sorry to. Omahku burine pasar manuk. Nah, dhek kok iso ngerti? Wah, wae ya. Ya nek kono nek sing bakal garangan. Iku sasi drontak wong iki. Jenengan kaya kula kangen kali jenengan lho Bude. Anu Alah. Mbak Yu kok Bude. Mbah Bu. Mbah Bu. Mbah Bu. Dah kula siap nggih. Anu Alhamdulillah Mbak Yu. pangestunipun. Mbak Yu nggih siap. Nggih. Pun monggo niki sarene wau sampun nembang. Nggih. Menika wau wonten pamundutan panjenengan kekalih supados nembang inggih menika. oh, wonten pamundutan Nggih, khusus to Mas? khusus berdua menika lagune Napa? P apa? Ya apa Mas? Paling ora iki ya wis ngene iki, pangapunten Mas. Pripun? Yuswa sakmenten iki wis yuswa. Sing enom kok. Loh. Yuswa sakmene iki paling ndak wis yuswa gamelan. Nggih. Dijumbuhke kok ya. Nggih, paling ndak ya slendro, kene pelok. Nek ngene iki umur-umur musik ngono lho. Menika panjenengan kapure nembang nggih menika gambir sawit. Gialik. Sawit ya. Bersawit. Ngapura. Dimane sepuh kok ya. Ngapura kabar. Monggo Lho, kecake. Dik. Pun Mas nggih. Nggih. Mugi-mugi saged bermanfaat sedanipun. Amin. Kula kalian Mas tak lengser sawetawis. Ngaten derekke. Nggih, bila wonten kladhe ngatur nyuwun pangapunten, boten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Nggih. Murni kula pelaku seni mengemban amanah budaya. Nggih. Insyaallah dalu menika Mbah Lurah sugih ya ora malih, Nggih. penak ya ora ndangak, sugih bondo ya ora pamer dodo. Mbah Lurah iki. Masyarakat yang hebat, umatipun Gusti yang bermanfaat, selalu mengutamakan berbagi kebahagiaan. Ngentekke ragat kanggo golek nikmat. Wah, tulan Dewan Rorobo. Anu Mbak Yu. Pun jala kejengaken Nggih. tembangipun podang kuning. Kuning. Nggih, siap. Wah. Nggih, podang kuning. Rati majeng Bu. Dimaceng. Iya. Kalau dimaceng Mbak Yu, ngerti tengah syuting. Ya ora ning kene kok. Iki mawon. Padahal mudun. Sehat-sehat janipun. Sembah nuwun nggih mengke saged kepanggih malih ya nyuwun sembah